Iya. Mbak Uun karo Mbak Analoka ganti main jumenang. Ya. Surup Surya yu. Apa iki jenenge saiki mau Mbak Neha karo Mas Adi sing ngrebab lah Mas Adi sing nembang Mbak Neha saiki ganti ora den hari ya oh ya Srebek Banyumasan apa wis jenenge Eling-eling ya ya terus apa hubungannya Neha karo Adi mau yo ora apa-apa kan kaya sampean karo Lek Naryo kan terang dedung terang ngono kan dadi sorotan iya. Terus Hana? Hah? Hana karo sapa? Hana karo Kalau golekne riyen to. Karo Rimin. Le Harimin. Heeh. Kalau niku sedih le Pak Dalang. Pundi sing jenengan pilih pundi yoga-yoga niki. Mboten napa-napa sing pun duwe anak mboten napa-napa nggih. Mboten. Rekake ngoten tok e. Mboten purun. Mboten. Iki Mbak Hana iki demen nginep nggon aku rong dina, sedina. Iya. Nyapa? Yo ora nyapa-nyapa. Kowe karo Sulomo ae lho. Iya. Sampun nenten pawange lho boleh. Apa to? Halah sik cilik ora apa-apa. Cilik arep mbok gecek rasane. Pesek cilike kok iso pesek cilik sing endang. Iya. Iya. Ayo rada dipaksa sithik Iya. Mbak Un. Lah nggih. Nggih. Iki sido, eling-eling Banyumasan. Oke. Terakhir penutup. Bapak Pak anu. Enggak langsung menyuruh ya. Heeh. Aku manut sampean apa? Iya. Dek iki wis kesregepen setengah 4 iki ya. Jam 4. Raden Arya Prakudara tepuk tangan. Ya iki lho, enek sing manut ya panggah enek sing manut. Heeh. Iki turane Dek mambengi. Iya. Saking polose iki dadi Dadi piris. Nyata lamun satria Jodipati nostalgia karo Mas Dwi barang lho Mbak Un jenengan. Nggih. Seangkatan to nggih? Nggih angkatan. Alhamdulillah. Angkatane kula niku. Oh nggih. Kanca kula TK niku. Karo Mas Bowi barangnya seangkatan aja jenengan. Nggih. Sing bajing nun sak nganggo topeng niku. Nggih. Topeng pojok. Moga. Terus sinten meneh nggih? Sinten Niku meneh? mawon. Niku tok. Nggih, Pak Harji to? Mboten Ding. Niku angkatane bapak kula. Nggih. Sim
paling sehat. Yo. Yo. Terus. Tak tambahin selame kok.